Mulane Mbah Mun niku guru kula niku Mbah Mun bapak anu suwaring guyon. Zada khusyuan zada tambah khusyuk tambah pintu. Itu sebenarnya bukan guyonan. Satu filosofi. Aslinya nazuman tadi itu gaweane ulama, tapi itu dari makalah Sayyidina Ali sing kula hafal makalahnya ngeten. Qasama dhuhri rajulani. Alimun munhamikun wa jahilun mutanasikun. Aku dadi khalifah iku sing paling bingung mau ngadepi wong loro. Yaiku wong alim sing fasik ambek wong bodoh sing ahli ibadah. Qasama iku maknane menghancurkan saya dari Sayyidina Ali. Entek utekku, gue mikir wong loro. Maksudnya aku dadi khalifah paling kacau gara-gara wong loro iku. Wong alim fasik mbek wong bodoh ahli ibadah. Lo coba sekarang ya, misalnya ada orang dijak wiridan, tok ora diterangno halal haram. Wiridane nangis-nangis jebule dekne di bisnis multi level, di bisnis renten. Wonge khusuk lambene tuwakwa, wonge ruwes sik amen wiridane. Jebule terlibat bisnis multi level. Mergo ora ora definisi riba. Ora ora definisi rentenir. Mbok arani fasik khusuk, sithik-sithik astagfirullahaladzim. Tapi ra roh. Ya mlane fasadun kabirun alimun mutahaddiqu wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Dan manane fasadun kabirun te kerusakan sing gedhe ku alimun wong alim mutahaddiqu kang ajur-ajuran mutahaddiq sing rusak. Tapi wa akbaru lan iku luwih gedhe minhu sapa alimun sapa jahilun wong sing bodho mutanasikun sing ahli nusuk manane ahli ibadah. Maksudnya orang kok masalah ibadah dia nanti dikira benar ternyata dia salah. Masyhur Nabi saya omah ora duwe. Turu tahu bantalan watu pisane dilingno pengiran. Bantalan watu wis dilingno. Menek bantalan sampean wis tambah. Jadi Nabi saya ora ono nabi sing melarat kok Nabi saya nate gak di omah semoga mlaku nak turun nate bantalan pisan ngangge watu mung disalahno pengiran. Mane khase pendeta usia hafil arti itu mau kamu laku randuwe duwe randu popo niku zaman sinten Nabi Isa. Tapi pangeran itu tetap pangeran. Justru metode Nabi Isa ngono iku ndadekno dekne dianggap pangeran. Dianggap pangeran mergo arang-arang mangan ora tau salah, ora tau omongan elek. Malah ngono iku dianggap pangeran. Lane sakwise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam metode iku rapati dienggo. Mulane anggere ana syariate Nabi iku mesti nasah syariate Nabi sedurunge kecuali ning bab tauhid. Rungokno nggih. Dadi ora ana nabi kecuali menasah syariat Nabi sedurunge kecuali bab napa? Tauhid. Mergo Isa sing kekhusyukan malah dianggap pangeran. Mulane iku pengalaman nggih kula jenengan anak kowe kekhusyukan terus dianggap setiap omongan bener, mongko wajib ra khusyuk. Ben ora ana maksum sausé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Muhammad tuh nak daharu malah sering daharu ning lawang, cara Indonesia ning lawang ning jaba. Ben ngetokno nak beliau manusa. Setiap kali Nabi ngetokno basaria malah diketokno. Ana abdun aqulu kama yaqulul abdu. Bahkan Nabi sering dawuh wa atazawwaju, aku yo kawin. Wa asumu aku ya poso, wa uftiru aku ya muka, wa anamu aku ya turu. Jadi Rasulullah malah sisi-sisi kemanusiaane begitu ditonjolno ben jelas mana Tuhan, mana makhluk nggih, ben jelas mana Tuhan sama makhluk. Mulane metode Nabi Muhammad iku luwih slamet. Iku sak seneng-senenge umat Nabi ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ora tau salah paham nak Kanjeng Nabi ku pangeran. Ya nak Kanjeng Nabi napa? Pengeran. Jadi iki pengalaman nggih kula jenengan. Kok inti ibadah iku bedakno di pangeran di makhluk. Nggih intine ibadah iku bedakno di pangeran di makhluk. Ana Nabi Isa tau digosok pangeran. Ya Isa namar jama'a antaqul talinnas takhuduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Jangan-jangan kowe disembah iku mergo ngongkon sawi. Kok jenengan nggawe syariat nek ben disembah. Sekolah subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Iki pengalaman iki kula jenengan. Nabi Muhammad ra ngarah didhawuhi pangeran. Mergo Nabi Muhammad iku basaria iku kuwe tok banget. Sampai nyuwun sewu saking ngetokno basaria iku salat ya tau, zuhur iku mung 2 rakaat.
rakaat terus kondur. Barang kondur wis tok lawang diprotes mbek Dzulyaden. Aku siroti sholatu amnasita ya Rasulullah. Napa salat iki dikosor apa panjenengan lali? Artinya cara pikirane sahabat, nak Nabi sholat 2 rakaat dan itu barusan terjadi, berarti nasaman sesuk-sesuk nak sholat 2 rakaat cukup napa? 2 rakaat. Seneng sahabat kok kowe seneng wae oke. Amnasita atau memang kau lupa? Jadi sahabat wani maturin Nabi amnasita atau memang kau lupa? Nabi jawabnya masih santai. Kullu dzalika lam yakun. Gak aku ora lali ora ngosor. Akhirnya Nabi sausai jawab begitu tapi ngeper terus kundur lagi kembali ke majelis mihrab keimaman tadi. Takok, ahakun makolahu Dzulyaden, apa tadi yang dikatakan Dzulyaden itu benar? Semua sahabat bilang na'am ya Rasulullah. Terus Nabi nambahi 2 rakaat. Kemudian sholat selesai. Jadi bukan memulai tapi nambahi apa? 2 rakaat. Terus Nabi dawuh masyhur, dawuh di kalangan ulama. Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku sakjane ora lalinan, tapi mbek Allah ditakdir lali ben gawe sunnah. Tapi dengan reputasi Nabi sing ngene iki akhire Nabi ora tau darani pangeran. Irungokno tenan. Jadi Nabi Muhammad dadi nabi sause dengan tanda kutip kecelakaane wong Nasrani darani Isa iku pangeran. Eling-eling mulane Nabi ku tambah ngetokno basariyae ben ketok nak ndekne iku ora pangeran. Iku eling-eling. Saiki umat Nabi kadang bento khusyuk nemen-nemen iku bangga, iku keliru. Paham ya? Mergo kowe nak khusyuk nemen-nemen terus dianggap mesti bener padahal ke ahlul ilmi fatwame salah. Mulane jare Sidina Ali ora ana wong rusak agama kaya wong bodho khusyuk. Mergo kok ndekne ngomong hukum dipercaya ndelok khusyuke padahal orang jeluntrung sama sekali. Mulane masyhur fasadun kabirun alimun mutahaddiqu rusak banget nak donya iku dipimpin wong alim sing kurang ajar. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Tapi lho yang rusak timbang wong alim wong bodho sing khusyuk. Mulane kira khusyuk wis bener rokokan ndang-ndang terus iki wis bener. Kau masjid ya rokokan, itu wis bener. Mereka nak kowe khusyuk amen itikaf terus takoki hukum. Sebut di Jokowi nopo Prabowo. Berhubung wong khusyuk terus meneng ae. Kadose wong setelah alamat sing bener niku Jokowi. Kan terus koyo fatwa sing mengikat. Tapi nak kira jelas sampai rokokan dong ada milih sapa? Sing ngekeki dhuwit. Wong kan ra ngandel. Nah, itu bagus. Pancen pantes iki ora dindel, paham. Jadi itu sesuai paham ya. Jadi mulane Mbah Mun guru kula niku Mbah Mun bapak suwaring guyon. Zada khusyuan zada tambah khusyuk tambah bintu. Itu sebenarnya bukan guyonan. Satu filosofi. Aslinya nazuman tadi itu gaweane ulama, tapi itu dari makalah Sayyidina Ali sing kula hafal makalah ngeten. Qasama dhuhri rajulani. Alimun munhamikun wa jahilun mutanasikun. Aku dadi khalifah iku sing paling bingung mau ngadepi wong loro. Yaiku wong alim sing fasik ambek wong bodho sing ahli ibadah. Qasama iku maknane menghancurkan saya dari Sayyidina Ali. Entek utekku, gue mikir wong loro. Maksudnya aku dadi khalifah paling kacau gara-gara wong loro iku. Wong alim fasik ambek wong bodho ahli ibadah. Lo coba sekarang ya, misalnya ada orang dijak wiridan, tok ora diterangno halal haram. Wiridane nangis-nangis jebule dekne di bisnis multi level, di bisnis renten. Wonge khusuk lambenane tuwakwa, wonge ruwes sik amen wiridane. Jebule terlibat bisnis multi level. Mergo ora ora definisi riba, ora ora definisi rentenir. Mbok arani fasik khusuk, sithik-sithik astagfirullahaladzim. Tapi ora ora. Ya mulane fasadun kabirun alimun mutahaddiqu wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Dan malane fasadun kabirun te kerusakan sing gedhe ku alimun wong alim mutahaddiqu kang ajur-ajuran mutahaddiq sing rusak. Tapi wa akbaru lan iku luwih gedhe minhu sapa alimun sapa jahilun wong sing bodho mutanasikun sing ahli nusuk manan ahli ibadah. Maksudnya orang kok masalah ibadah dia nanti dikira benar ternyata dia salah. Kalau nunggu nanti ketemu wong khusyuk kanca-kancane bapak itu, tirakat itu mangan itu sego muteh bertahun-tahun khusyuk hebat. Wes pol, ya tapi kan dia tetap komentar.
Ning rungokno. Karena dia manusia tetap komentar ketika ditanya hukum tetap komentar. Jajal takoki Faroe. Niki wonten lanang wedok bapake mati. Sepundi padha wae padha-padha anak. Padahal cara Quran bali zakari misu khadil ansayan. Ana kok wae. Wes repot. Malah jadi ada kosomadohri menghancurkan geger. Ya termasuk zaman Khawarij. Mulane dewe ulama-ulama termasuk Imam Syafi'i masyhur. La tashab man la yaraka illa ma'suman. Masyhur dewe Sayyidina Ali sampai Imam Syafi'i semua ulama dewe gitu. La tashab illa man yaraka la tashab man la yaraka illa ma'suman. Ki aja kancanan wong yang hanya siap melihat kamu dalam keadaan tidak salah. Itu pecundang itu. Lah wong kancanan kok kepengin kowe bener terus. Aja geman kancanan wong ngene iku. Berarti dia angkuh karena tidak siap melihat kesalahan kita. Jadi la tasab ojo kancanan sira man la yaraka illa ma'suman. Kamu jangan berteman sama orang yang tidak siap melihat kamu kecuali dalam keadaan terjaga dari dosa. Kan enggak mungkin kita ada dosa. Mana ini pengalaman ki kula jenengan. Aku lek eling didhawuhi Mbah Nafi'. Mbah Nafi' putrane Badullah Salam Khajen. Riyen mondok teng sarang menangi Mbah Zubair menangi Mbah. Nggih penambah bae kula. Wong Mbah Nafi' sami kalian Mbah kula. Sebelum beliau wafat 3 tahun itu sering ngendikan hak wis mulang ning kajen setahun pisan tak kudu mulang ning kajen. Iku ya buyut-buyutmu kata beliau. Dan beberapa kali saya ngajar di kajen sampai sekarang setahun pisan kula masih ngajar di kajen. Singkat cerita setelah dia alim setelah dari Basiber Bahmat itu kon mulang ora gelem semua Gus jek enom kon mulang ora gelem. Alasane wedi salah. Mau aku mulang mboten kula mboten purun mulang wedi nak salah. Itu tak kenang betul dawuh Mbah. Sebab Badullah mbek kiai-kiai kajian sing makrifat dia ngomong ngene. Apa kira mau mulang mergo wedi salah? Ya iku jenenge sombong. Wong kira nabi wedi salah. Wedi salah iku sombong. Wong karo ora nabi kok wedi salah. Wedi ra wedi tetep salah. Jadi akhirnya jadi orang bodoh itu kadang-kadang tawadhu. Tawadhu itu kan sombong. Kayak kowe mau mimpin wong wedi salah. Lha kowe wedi ra wedi tetep ngrai-rai saya lera nabi ya. Terus mulang, awur ae sowan jare Nafi'. Karena tadi, makanya saya mulang PD, jangan di mana-mana PD. Aku wong ora usah wedi salah, wedi ra wedi tetep terjadi. Bebek bojo yo ngono, ki ora usah kuwatir disalahno bojo, kita pasti salah. Tapi kita menoleransi salah bojo, wong mesti salah. Makanya jangan pernah berteman orang yang tidak siap melihat kamu. Jika kowe ini seneng aku ngaji aku, ada kowe ada keyakinan Gus Pak kudu sempurna, tak usir. Itu keangkuhan. Selera begitu itu bukan khusyuk tapi keangkuhan. Wong orang nabi kok mbok asumsekno ora salah. Iku keangkuhan. Paham napa? Wong ora nabi kok mbok asumsekno ora salah. Iku keangkuhan. Iku hebate para ulama. Akhire Mbah Nafi' mulang terus didhawuh. Lah kok wedi salah. Wong ora nabi, kowe iku sapa kok wedi salah. Mulane wong bodho iku bahaya. Iku sing dialami Khawarij. Khawarij itu wong khusyuk-khusyuk tapi bodho. Wong do hafal Quran khusyuk tapi bodho. Ora siap melihat kebasariane Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ngangkat pejabat kerabat di demo sampai dipateni. Sayyidina Ali yo disalahno mergo dianggap ra becus mimpin. Muawiyah yo disalahno wong ora turunan Nabi, ra putune Nabi, ra mantu kok mimpin. Amr bin As yo disalahno. Kowe iku sapa kok mimpin? Kabeh salah. Khawarij itu kabeh wong iku salah. Sing kita itu disalah nomor kita itu sing khusyuk disalah ora gerakan. Wong kabeh salah. Ya mulane dawuh Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliq ala makhluk. Padahal semuanya itu khusyuk. Lah jenis wong khusyuk sing ngene iki dawuh Sayyidina Umar amilatun nasibah. Amilatun tukang ngamal apik tapi nasibatun muk mari repot. Jadi ngamale akeh tapi sampeyan malah repot. Hal ataka haditsul khosyiyah wujuhu yauma idzin khosyiyah amilatun nasibah. Tapi nak diterus dadi ngamale ku akeh tapi nasibatun muk dadekno dekne repot. Karena tidak menerima fitrah manusia na al insan makhlul khata wa nisyan. Dia hanya mencari keidealan. Indonesia tauhid kok sempurna iki. Jokowi keliru ngene, Prabowo keliru ngene, Pak Harto keliru ngene, Soekarno keliru ngene. Kabeh roe kelirune tok. Tapi dia ini malah rata ngeritik iblis keliru ngene. Jan rondo kanca ngono.
Kalau di kenangan saya, ini kita ceritakan. Ono wong riyen gedeng Gus Dur. Matur ke seorang kiai yang arif saya anggap arif. Oh, sengaja Gus Dur ora fair. Ono sekitar setengah jam berapa menit di baro mbek kiai. Terus bareng-bareng ngelak-ngelak terus. Jenengan ngertos eleke pendeta bajingan eleke tiang-tiang fase. Nggih ngertos. Nggih monggo sakniki disebut nggih kamun Gus Dur mawon. Akhirnya dia nangis. Lah iya kadang wong nak bodho, wong ngelek-ngelek kiai iso ngelek-ngelek penjahat kok ora. Kok ora iso. Ngelek-ngelek kiai fase ra karuan, bareng ngelek-ngelek karuan wong fase kok ora fase. Iku setan to. Ya misanane nak kaminduane. Lah iya, kan yo ora fair apa? Jadang kita ini sering fase ngritik kiai. Kiai saiki tukang proposal penggane dhuwit marani pejabat fase. Bareng ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fase. Jadi ini kan gak fair, sesuatu yang karuan buruknya dia ada fase ngomong, orang yang soleh kontribusinya banyak dia bisa menghujat. Itu rata-rata jenis jahilun mutanas siku, mesti jenis wong bodoh. Sangane ahli ibadah di gobloke ora karuan. Sesuai eling-eling nak mantasi fasadun kabirun alimun mutahati, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasik. Supaya bener kok sampean barang wis bener. Gak khusyuk mas. Ngenteni ngaji rokokan serah jelas tuwakoki wong piye zaman akhir piye biasa. Ora guayane khusyuk astagfirullah donya wis rusak. Serana sing kena dinut. Iku wis fasik ngomong ngene. Dawuh Nabi bi idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ana wong tak tukang komentar, wong kabeh wis rusak donya ora kena dinut. Dawuh Nabi fa huwa ahlakuhum yaiku wong paling rusak. Mergo dia pasti sok suci apa? Sok suci. Zaman akhir kiai ini ora kena dinut, kabeh ora kena dinut, rusak zaman akhir rusak. Aja nih biasa malah nek takoki wong, piye zaman akhir biasa. Biasa piye? Lah terus piye alamat kiamat kok akeh. Lah kok kiamat. Lah aku ora panitiane mbok takoki. Santai apa? Lah aku ora panitiane mbok tak. Ono takoki Israfil. Ya tapi kan saiki zaman wis rusak. Kowe rusak aja rusak. Cara pangeran hukum ora cara kowe. Mestine wong sadar to hukum wae pangeran, lahul hukmu wa ilahi turja. Ndek niku menungso. Lah apa main vonis-vonis sih? Ya wis kurang ajar. Ndek gawe vonis sendiri ku seakan-akan dia hakim. Padahal hakikate Allah fi amba sing ahkamul hakim. Ini biasa wae. Iku jenis jahilun mutanasik. Nah, mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadang Nabi nak ngendikan ngene. Kullu bani Adam khotoun wa khairul khotoin al mustaghfirun atau at-tawwabun. Bani Adam kabeh iku potensine salah, malah ke salah. Api-api wong sing salah iku sing gampang napa istighfar. Jadi Nabi malah tidak membuat satu bentuk keidealan. Jadi Nabi nyifati umatnya itu malah jarang dengan membentuk satu apa? Keidealan. Nabi nate nyifati umatnya Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil-laili yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar yatuba musiul lail. Jadi enggak dibayangkan ideal, apa enggak dibayangkan Allah buka tangannya ning bengi ben sing tau salah rino iso tobat. Buka rino ben sing salah iso tobat. Jadi enggak bayangno semua orang itu enggak salah sama sekali. Qur'ane nggih ngoten kuliah ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Mane dari Ibnu Abbas, lam yabqa ba'dahil ayat ra'yun min ra'yil khawarij. Fa inna Allah ta'ala nada alladziina asrafu bil inabah wa qalu bil ikhraj wa qalu bil la'ni wa qalu dari Ibnu Abbas. Khawarij itu geblek-gebleke wong. Sakwise ayat iku ora ana pendapat sama sekali yang bisa membenarkan khawarij. Khawarij itu wong sing dipendapat nak wong mukmin dosa iku ora Islam, wong mukmin tau zina wis ora Islam, wong mukmin tau korupsi ora Islam. Mergo dosa iku dadekno wong keluar dari Islam cara pikirane Khawarij. Tapi jari Ibnu Abbas, lam yabqa ba'dahil ayat ra'yun min al-Khawarij. Sakwise ayat iku Khawarij iku ora ono blas. Mesti ora iso dibenerkan sama sekali. Wong pangeran sing pangeran wae, karuan wong asrafu ala anfusihim diundang lataknatu mir rahmatillah. Aja putus asa sangka rahmat. Khawarij ana wong maksiat diusir dari Islam, dikeluarkan dari Islam. Wong sing pangeran wae nyeluk balik kok ndekne ngusir. Melani jenis jahilun mutanasik. Sok khusyuk tapi malah rusak Islam. Mereka tadi mengeluarkan sekian orang Islam hanya karena salah.
Sing pangeran wae manggil kembali. Mun kula terusno. Qala wa lahum abdi Isa afqaru man iku luwih fikir-fikir wong fil ardi kang dalem bumi wa ta Isa ulam yamlik ora miliki sapa Isa sean yang perkara menat dunya sang dunya. Pale sama ora ana iku lha kedhi Isa apa betun omah. Tapi uga aja tiru, saiki ra di omah malah gembel. Nabi Isa ra di omah wali lha kowe. Wis ora wali, gak nabi, gak di omah, gak di dhuwit, gak di bojo, malah beban negara. Akhirnya amen ngesai BPJS. Malah ngel-ngel wong apa? Ngel-ngel wong. Terus ora wali, arene ora wali ku nak melarat iku wong glalah rasake. Nak wali ngono, wong tertarik ngrumat terus. Golek barokah lha kowe. Pale samung korone iku lahu kedhi sabu beton omah, omah ora duwe wala malun ora duwe dunya, wala jatun ora duwe bojo. Jadi Isa gak ada apa-apa blas. Lah wa halite Isa kok lam yatur ora ninggal sapa Isa ibadah ta ibadah. Ya tapi wae wis kah. Regane iku terlalu mahal. Akhirnya Isa nyon sewu dianggap pangeran. Nabi Muhammad ora tau dianggap pangeran. Karena khase kenabian itu beda ana wong mbek pangeran, mongko metodene Kanjeng Nabi Muhammad afdalu min metodene Nabi Isa. Mergo barokah Nabi Muhammad model al-arad al-basariyah gak tahu sama sekali disangka dadi pangeran. Ana kaya wong khusuk-khusuk. Berhubung Nabi Isa ngono sawangane terus luwih religius dibanding Nabi Muhammad. Iku keliru justru karena begitu iku nyon sewu cara dohre kecelakaan dianggap pangeran. Jadi mulane tetep manhaj Nabi Muhammad itu afdhalul luwih utama. Mane kiai-kiai kudune ngono biasa wae. Ora usah khusyuk nemen-nemen. Jagani nak omongan salah iku ora dindel mergo kowe rapati khusyuk. Nek terlalu khusyuk kan kok omongan salah lah dibenarkan. Padahal fatwa itu tidak benar menurut Quran dan hadis biasa wae. Mane kabeh ulama nak ngarangi wae mesti ingkana sawaban famin Allah wa ingkana khotoan famin nafsi. Nak bener sangka Allah, nak salah sangka awakku. Karena tadi potensi salah itu bahkan dibahas di mukaddimah. Nanti di mukaddimah dibahas potensi salah ning guri juga cerita wa intajid aiban fasuddal kholala fajallaman la aiba fihi wa ala. Kitabku nak salah ya keben. Pancen sing ra salah mau pangeran tok. Dilama dhisik ya kitabku ingin ana salah ben ngono. Fajallah mongko agung sapa man wong la eba wala gamane sing ora oleh salah iku pangeran. Nah aku wong penungso masih ngarang kitab salah ya keben. Nah gelem ya bener no ora ben ngono. Jadi ulama dhisik ya relax kae santai. Wa inta jitaiban fasidal kholala fajallah man la aiba fihi wala. Mergo sing ora iso salah ya zat sing agung. Iku man la aiba fihi wala wong sing ora ono cacat iblis. Maksudnya sinten Allah Subhanahu wa taala.